nang omah tatimi celuk-celukane bulus. Kok bulus ta? Lah bojomu nek diterus Pak Lus, ngono nek mbokne ya bulus. Iya. Bulus semono kuwi bathoke sepiro. Ora ngerti aku nek perkara bathok aku ora ngerti. Ini mesti bathoke ya mengkurep. Ah iya. Biar tak bahas ora. Bahas silakan. Ayo lak tanding. Emangnya tau roh bathokku? Loh. Lah ya kowe duwe ora? Wong aku upama bulus. Aku tuh bulus kok. Lah aku bojomu jenenge sapa? Tulus. Lah nek tulus ki nek diundang Pak lho apa? Pak Lus. Nek bul? Bul piye? Nek bu? Bul. Ha iya. Nek kan asal tekan nek bathok barang. Wong aku mung genahke tanggamu kae kok lho. Madosi sinten Pak Seno? Anu bulus napa? Bulus sinten aku? Bu tulus. Oh disingkat bulus. Iya. Lah nika pun metu nika lho. Glubio. Iya.